Wonten nalika semono Galuh Candrakirana dalah Kartaji sasamunipun lumebet wonten ing madyaning bebrantresna kawistara hanami wujuding kanugrahan saking Gusti ingkang murpen dumati awujud putra. Monggo. Atur pirsa bilih menika anggambaraken tiyang bebrayan ing kebak ing memanis tansah saling paring pambiyantu setunggal mbaka setunggalipun. Nggih. Menapa malih menawi sampun kagungan putra mugi-mugi menika tumus dumateng pinanganten kekalih. Kula nggih Mbak Sita dalam Mas Saiful enggal-enggal momong putra nggih. Amin. Pinten Mas Saiful? Sekawan mawon. Oh nggih. Amin. Nggih. Dua anak cukup, laki-laki perempuan sama saja. Ngaten nggih. Nek kalau rumiyin, ya nggih. Banyak anak banyak rezeki. Namung ing sak mangke lah nyekolahke ya wis angel ngene. Tak pudange anakku sing bagus dhewe besok pinter Nyambut gawe cepete lah ya. Ingkang pun rantos Bapak Rohadi dalah Ibu Jumini pancen enggal-enggal saged momong putu. Sayo sagedane
wonten ing kalodhangan siang menika panjenenganipun ingkang ngamengugati arsa paring panglipur maneka warni. Nggih wonten beksan ing mangke wonten musik-musik sedaya kala kunjuk dhumateng sang yaning para rawuh. Sasampunipun nggih beksan langen bondan sayuk kalajengaken adicara sungging pinilih utawi foto keluarga. Ingkang kapisan kunjuk keluarga Hajah Bandi, Mas Taufik sekalian, Mas Ajis sekalian, Mas Suhar sekalian, Mas Surono sekalian, Mas Subadi, monggo saged enggal-enggal minggah wonten panggung saperlu kapundhut citranipun. Nggih awit menika beksanipun sampun rampung. Monggo dhumateng Mas Imron sekalian, Dik Lanu sekalian, keluarga Mbah Srikah, Kang Tondo sekalian, Pak Nur sekalian, Faizin sekalian, Nur Muiz sekalian, Mas Joko sekalian, keluarga Demus, Mas Adib sekalian, Mas Handono sekalian, Bapak Askan sekalian, keluarga Saiful Bakar sekalian, keluarga Pak Abu Bakar, Pak Anjir sekalian, keluarga Saiful, keluarga D Darmi, Mas Koles, Mas Amin, Mas Susilo, sedaya kemawon monggo kersa foto sak samunipun ingkang beksa menika derek foto kalian manten. Monggo ingkang sampun tinimbalan monggo kersa foto sareng manten tesih wonten adicara pungkasan